Masih bersama Mbah Far Banjar Gondang. Nggih, kita kelantar menjemput Pak Ati, ugi Mas Dika, Mas Igo, Pak Tarik yang ada di Kayen Girik Imbang Lamongan. Salam buat Pak Ati sing semangat nek beso los sampai esuk ti. Pak Sofi kok. Salam buat Pak Sofi kok juga esuk, Sob. Nggih. Nggih, buat teman Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat malam Mas Omek. Juga Mas Tejo. Ayo Mas Panji, sopir Pak Nathan. Ayo deh. Ayo loh. Ayo. Mas Panji, sopir Pak Nathan. Kari motor melaku loh. Salam nganggo warunge Pak Bayan Godok. Didelok wong akeh. Pak Bayan Godok, selamat menyaksikan. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang kumandang Prayoto Serbaguna suasana rame rakyat gede hatine ibu kota was amangut jroning kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya simpang lima pikuna upacara keparungan ngomong simpang limaria ing kutha Semarang. Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Prayoto Serbaguna suasana rame rakyat gede hatine ing Jawa Tengah wis regum ambangun jroning kutha tekan desa saben dina minaya simpang lima weguna upacara keperluan umum simpang lima ria ing kutha Semarang. Wiwitane satingan sungai
Yon nggih. Tau